ya kuwi Batamyanto Koko Prabu ingkang rawuh ing nagari Werkudara Prabu Pripaduka ngaturaken sungkem mugi kunjuk wonten ngasanipun Paduka Koko Prabu. Iya Arjuna. Wis ing sengkangka siabi sungkem marang Kakang. Adikku kadangipun Kakang. Abot-abotipun Kakang wis saguh dadi kusuring para kadang. Mula ana jaran siji kang loncat saka kreta ya kudu ndak upaya. Yai Kaibe. Mengko iki kang endi dene si Adi manjing magyane ngawas iki Yai. Linggi Koko Prabu mila ngantos kula tilar kasatriyan ing pangajap badhe ayu nugrahaning wiji nggih wahyuning katentreman namung nggih dinten menika dereng ana Koko Prabu rumaos boten kentala kula aning-aling dumateng parandhanging para kawula ingkang nembe nampi cobaning pangeran. Syukur bae sakepi jurung. Dene Yai Kaipe ora tembok anggone tansah prihatinake marang para kawula Yai. Yen pancen wis dadi kewajibaning para satriya lan para pamonge kudu tansah mulatake mungguh kepiye kang dadi panguripane para kawulane. Yai sejatine wahyu katentreman kang sira upaya wektu iki wis tumurun ana ing Madyapada. Yen wahyu mau pasti jodohmu. Mestine ana sarana bisa antuk gawe ya. Ngaturaken gunging panuwun Koko Prabu. Ya. Mung sadurungipun Kakang sabiyantu marang Kaipe. Luwih dhisik siadi minangka nono apa kang dadi pamundhunge Kakang Semar ya. Menapa gunanipun Kakang Semar Koko Prabu? Kakang Semar kepareng rawuh marang Amarta. Menawa pinapak kembang udak tunjuk beli. Kan mangkono tak borongake marang Nyai Parto. Menawa si Adi lebur kaya kembang mau. Iku dadi pratandha bakal katekan gegayamu Dimas. Linggi ngestaken dawuh Koko Prabu kepareng kula nyuwun pangestu bidal Hangopati. Si Adi bakal memandikan Yai. Kula badhe minggat dhateng kahyangan alang-alang kumitir Koko Prabu. Ndak kaneni Gatut Kaca supaya bisa nyamping-nyampingi lakumu. Mbok menawa ana bebaya ing marga Yai.
Rupa Resabdang Nalendra ana satriya kaya wong bingung mara tak takoni wangsulan Gus kowe kuwi sapa duweni karep apa ayo wangsulan aku panengah Pandhawa aranku Janaka aku goleki kembang kudak tunjung biru kalah jebul ora mung siji nanging loro Gus sing siji wis tepungan gandeng kowe sing urung tepungan mara ayo gage sapa kang dadi jenengmu aku Lesmana kowe arep apa kowe ning kene padha kowe sing mburi aku ya golek kembang kudak tunjung biru ora jam kowe becik kowe minggato nek kene ora ana sekar budak tunjung biru ayo minggato aku ora bakal bayin durung entuk gawe wah lakon mungsuh malang aku iya tak ladeni
Inggih sungkem kula katur sinuwun. Ulun Bathara kowe lho. Kang jaga Sekar Pudak Tunjung Biru. Janaka lan semono. Iki wis pancine Sekar Pudak Tunjung Biru bakal kapundhut marang Rahpita Radya. Aku bakal takon Sekar Pudak Tunjung Biru kanggo apa? Inggih bakal kula kagem boyong Kakang Semar. Nun inggih kula semanten ugi. Iya karepmu becik Sekar Pudak Tunjung Biru bakal tak wehke. Nanging kembang ki mau ana loro. Sira sakloron tak wenehke siji padha. Iki wis kalebu syarat boyong Kakang Semar. Ayo dage tampanono enggal budal marang Karang Kadempel kemono Kakang Semar. Niki Ndara kula Pandhawa dalah sinuwun Prabu Pancawati sampun sami rawuh ing sudha kula. Iya Kakang Semar, prataku sakadang iki saperlu ya mung ngaturake apa kang dadi pamundhute Kakang Semar. Ya mung aja kurang pamengku Kakang. Yai Sami Aji bisa ngaturake kembang sawiji. Iya. Nadyan namung setunggal tetep kula tampi. Namung kula suwun sinuwun ampun daya-daya boyong kula riyin. Kula tak entosi kembang ingkang setunggalipun. Kembang setunggalipun sampun kula wujudaken Kakang. Inggih. Sinuwun Prabu Rama. Nggih, nadyan namung setunggal-setunggal nanging sampun mertelaken bilih
paduka estu-estu anggenipun nesakaken badhe boyo kula. Inggih. Mangentosi sekedhap kula badhe ngremaken jiwa. Nintange panjer esuk Ratanani yen wis bangun enjing sumamburan bang wetan amadangi jagat raya Bauto kaya mangkono punang sekar wis momot dadi sawiji Yo sinindika dening Kyai Semar dadak sakala ical wujuding sekar satemah babar wujud wahyu kang mawa sorot yaiku sejatining lintang mulya dedel ing gegana amadani jagat raya. Sinuwun Prabu Rama saha sinuwun Puntadewa jebul sekar kala wau sejatisipun lintang uluh ingkang dados luluh gumantosing swasana lintang ingkang sumolot mahanani ayem tentrem ing penggalih mongko kula tingali lumayan lintang kala wau wonten inggiling Praja Ngamarta tegesipun swasana badhe tentrem kawiwitan saking Nuswantara inggih Praja Ngamarta. Lintang menika ndhaken bilih sedaya ingkang wonten jagat menika mliginipun wiwitan saking Ngamarta kedah tansah nesnani buminipun tegesipun kudu tansah hanjagi dumateng kawujenganipun panguripan. Tresna marang Gusti, tresna marang sesama lan asmara marang bumi. Kanthi menika wiwit dinten iki kula kedah ngomong dhateng para Pandhawa sinuwun. Werkudara. Namung kula suwun Prabu Rama kedah lila wae batos. Awit menawi Ngamarta sampun tentrem menika saged anyawabi tentreming swasana nagari sak jagat. Ingsun wis midhanget apa kang dadi sabdane Kyai Semar lan uga wis ingsun tampa kanthi trewata. Kang mangkono ingsun ora wenang beksa marang sira Kyai kudu tindak marang Pancawati. Lan kruhana Kakang mulane ingsun darbe ada mboyong Kakang Semar iku kajaba kagem wirodat raharjaning negara kang luwih wigati yaiku nggone ingsun kepengin bakal nguripi munggo saka besok kang bakal nerusake lelabuhane Kyai Semar lan Prabu Puntadewa. Enten ana wanci kang pinesti lan minangka tandane anggonku bakal nitik marang panitisanku. Piak Petro rawuh. Para Kurawa ngamuk ten Jawi nek boten enggal dibereskan iki ora sahur-sahur. Monggo
rupae siji-siji. Tak jaluk wahyu terus dali laku nek dudu kumpi.